gimana? Ngeten lho, nun sewu. Jenengan ngerti langit biru nih kok. Iya. Gitu. Ketika dihiasi dengan bintang-bintang itu indah. Namun ketika jenengan ini ngangge kudung, ya toh. Iya. Hiasan bintang-bintang dan langit biru itu sama dengan ditambah rembulan yang purnama penuh seperti cintaku yang penuh kepadamu. Aku harus minum ini. Aku aduh, ngapunten iki mboten gawe isu to Pak Cahyo. Panjenengan tadi lho udah dibilang Bu Kesi, satu-satunya niku nggih Bu Kesi niku lho. Ampun ngaten. Bu Kesi biasane lek iki jam piro to? Meh tengah 12 biasane ngantuk wisan yahene gitu. Bu ngapunten loh Bu, ini nanti ndak menghadirkan isu dikira aku mau gitu loh. Padahal ya lumayan ingin, tapi kan aku tahu. Bu Kesi, Bu Kesi, halo sayang istriku tercinta. Nyapo. Asline lek sampean ora nesu to karo aku ya. Ya mbuh. Aduh, mati aku wis. Rambi golok. Kan ngene, aku ning ngarepe wong akeh ya kudu iso nutupi bagaimana perasaan. Lek muka orang, mimi orang itu dilihat kok ngarepan ki ora nesu ketokne ra ora iso dibedakake. Ning hati orang itu enggak tahu loh tersakiti atau tidak. Ya tak empet tak ndem dhewe timbang rumah tanggaku berantakan. Wong wedoke kudu wani ngalah. Suwang ketek kelenter, pambuka pundong kutel, pak pole lalere, sopong bundung dole aktif sipon dole kopok sipon dole kopok. Suplak suwang ketek kelenter, pambuka pundong kutel, pak pole lalere, sopong bundung dole aktif sipon dole kopok sipon dole kopok sipon dole kopok. Bu Kesi. Dalem Pak Dalang. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Le semangat le banter. Warek kok, Nduk. Ayo. Warek Pak Dalang. Wah, wau teng Pondok Anur mriko. Ya Allah, Bapak Ibu saestu. Kula angger tanggapan teng Ponorogo niku rumangsa kula iki paling seneng dhewe. Mergo napa? Daharane teng mriki mesti paling enak-enak dhewe. Enten wau nggih, napa senengan kula tempe dikelolo mbok ijo. Terus enten niku jenenge godhong kates. Tur rasane mboten pahit teng mriki. Berarti niku nandhakake yen sing masak niku priyayine lair batin, atine apik, disolawati lek masak ngoten nika to, dadine dimaem nggih enak. Pramila matur nuwun kagem keluarga besar, Ibu Hajah, Ibu Nyai, Bu Aini sekeluarga ngoten Pak Dalang. Nggih. Nyuwun pangapunten Bapak Ibu, wong rung nembang mawon sing diomongne pun panganan. Nggih. Pancen sinden Kesi niku sampun kondang lamun to dadi sinden Surabadok. Dadi Lembok nembang sik apa piye urung ngomongane panganan lho ora. Jangan begitu Pak Dalang. Lah ngapa? Awake dhewe iki aja nutup mata, nutup kuping. Mergo awake dhewe bengi iki nyambut gawe, awan nggo bengi-bengi nggo awan. Ending-endinge akhire awake dhewe butuh mangan. Lah mula utama kuwi yoga sinden iku lek apa jenenge sore iki panganane enak-enak terus lek emak-emak nyambut gawe mesti semangat. Ya ora, Cok? Iya. Mangan wareg malah cilaka lek kewareken biasane ngantuk malah doan. Niku imam, niku lek imam. Kok langsung ilmu nduding lho. Niku lek yoga kula jenenge imam niku saestu angger teng Ponorogo dahare sate kambing enten sate ayam. Wah, dahar mesti kathah ning kocap dugi panggung mesti ngantuk deh. Alah wingi ning Karanganyar ora sate ya tetep ngantuk. Aja ngomongne panganan sik, ayo. Nggih. Nembang sik, ayo. Nggih bakunipun kula nderek bingah, nderek ndedonga memuji mugi-mugi keluarga ageng Ibu Nyai, Ibu Aini lan putra ingkang dipun kitanaken anak Mas Bagus tembenipun dadosa putra ingkang soleh,
putra ingkang miguna tumrap keluarga, agama, budaya, nusa lan bangsa. Amin. Amin ya rabbal alamin. Sungkem muga marang Ibu Nyai Hajah Ismi panjenengane iki lho jan sing ngemong karo para putra wayah nganti kaya ngono kuwi. Nggih. Ya, heeh. Asmarandana Semarangan Bu Kesi. Ya. Nano. Aja turu sore kaki ngono kae. Ya. Aja turu sore kaki. Karo Gus Arbak karo Gus Hadik ya Mak. Panjenengane paring dawuh Pak Dalang oleh kados kula mawon. Nadyan to kondang yen dalangi bojone akeh ning kula alih jenengan sami bojo tetep siji mawon. Gus Hadik ngendika ngono. Ning ya batinku ya siji A, siji B, siji C. Ayo. Awas mulai. Kene iki tanggane santri, nggone kiai-kiai hebat. Ora nek kamuse duwe bojo loro mboten nggih Gus nggih maupun diweling saya kalih non aku gawe kamus dhewe kok nyapa ora oh ning sing A ya tetep jenengan sing B ya jenengan sing C ya jenengan Bu Kesi tegese nadyan satu orang namun bisa melengkapi keluargaku itulah seorang Sukesi Rahayu lah kowe alhamdulillah oh awas ya alhamdulillah wa syukurillah mula pumpung iki ning Ponorogo disekseni para pamirsa sakmene mbiyan tak seksekne danyang kaki danyang Nyai Danyang aja nganti bahaya kowe iki nganti lho kan ngene to Pak godane wong ya apa neh dalang seniman sing wis mulai kondang ya to kuwi godho telung perkara paling abot ya nembange ya lho sik tak seksekne iki Bu Nyai karo Mbah Yai ngene iki tak seksekne pumpung aku ning kene duwe bola ben disekseni ben sampane uripe sok lurus ngono ya. Godho telung perkara paling abot iki siji bondo pangkat derajat lorone ping telu godho wanita. Lah sing godho wanita iki sing paling berat ketok elek monggoku. Mula kula nyuwun tepandongane jenengan kula seksekne jenengan kuwatah mriki nggih. Ngantek dalang Cahya Kuntadi mengkone kapan ngono krungu Mak Slenting kok duwe demenan ning Ponorogo. Tenono. Pabene. Tenan. Ya aja Bu Kesi. Pokoke mulih tak ketok. Nyuwun sewu Mbah Hasim. Ben wedi wong lanang niku lek mboten diancam ngoten mboten wedi Mbah Hasim. Lah aku iki santrine Mbah Hasim ora bakal Bu Kesi. Elek-elek iki bapakku Mbah Sukron kae ya haji ya to kae ya mubalek tukang nuturi wong. Leres. Terus sampean karo aku omah lek wis pira 15 tahun to? 15 tahun. Lho, buktine kapan aku njaraki wong wedok liya yen enek jenengan? Ra tau Bu Kesi. Ngerti ra? Ayo nembang ayo. Aja nakal lho kowe ya. Peh enek Elisa ya bagusi. Ya nembang. Pokoknya tenan lho ya setia mbek aku. Anakmu wis papat. Elingo anake papat. Lah kae Brahma melu kae. Nah niku anak kula Brahma Kesawa sing nomor 2 bar tetak niku ajeng mlebu teng sekolah mriki teng pondok pesantren insyaallah. Mboten Pak, Bu, nyuwun pirsa Pak.
Bojone jenengan apa ya ceruwewet ngono ya. Gumun kula mung sak kecap dhek tet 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 tet. Ngono kuwi ra iso meneng lek rung dijejel gedang goreng lho model ngono. Lho nyuwun sewu Pak Dalang. Jenengan lak nggih prisa to? Wong wedok niku keturunane Siti Hawa. Wawa niku mengo. Beda lek wong lanang niku pancen keturunane Nabi Adam. Dam kuwi meneng mingkem. Ora bakal iso meneng yen ora dijejeli kambek rokok. Iya, Mula bener yen wong wedok dijejeli gedang goreng langsung mingkem. Iya, mula Kang mangkono pancen ya bener Bu Kesi. Wong lanang iki nek ndi-ndi mesti meneng. Dadi ngapusi karo ora ya angel dibedakne. Ayo nembang sayang, silahkan. Ayo. Bolaku nang kene akeh rasa. Samane rek ning Ponorogo iki menang aku posisine ya. Iya. Iki ibu-ibu mak-mak iki bola kula kabeh, setia hati ya Bu ya. Satu ndak mau dimadu ya Bu ya, cocok. Sip. Ya batine mak-mak karepmu ngono ayo. Ayo Bu. Sandang kelawan Yo bareng-bareng. Turi putih bintang Ibu Nyai, Ibu Ajah Ismi, Sugeng Laras. Sembah nuwun Ibu Sukesi Rahayu, istriku yang tercinta. Ya. Makasih, matur nuwun, matur nuwun. Nggih, menika wonten awala. Nah, iki Mbak Lisa karo Mbak Tatin kudu nggatekke dari Pak Dasar Daminto, Kepala Sekolah SMA 1 Ponorogo. Ya. Iki fan berate Mbak
Tatin. Tenan wit mau bingung ae. Tatin dereng dugi Pak Dalang, dereng dugi Pak Dalang. Monggo kepala sekolah. Ha iya. Goleki Tatin ae. Monggo ning sekolahane wong nomor 1 dihormati karo guru-guru karo siswa-siswa. Ning kene kalahe karo Tatin. Nggih. Mugi kasugengan saha sih kanugrahaning Gusti Allah. Tetepa kajiwa kasalira dumateng Bapak Arba Sarimbit garwa. Utaminipun dumateng ingkang putra nenggih Mas Labib Nur Irham. Nggih. Menika wonten bebingah utawi tandha tresna senilai 1.500.000. Tenan. Dalang 500.000. Elisa 500.000. Tatin 75. Loh mripate mak plowerok langsungan ae. Anggere ngomone saweran mending mripate saya amba ayo. Mbak Tatin 500. Nggih, ning tenang Tin, tenang sik iki tak gawane sik. Sing dikersakake Mbak Elisa nembang Sri Huning Mustika Tuban. Mbak Tatin dipun suwun podang kuning. Oh iya, Sapa sih sing diaturi? Mbak Lisa sik no. Ya, Oh bar kuwi lagi Mbak Tatine sing enteng kelas ringan sik, bar kuwi genti gelak kelas berat. Ayo. Ayo gedene semono. Saya gede. Ayo. Ning yen cara aku ya cocok kok. Piyayi kaya Mbak Tatin lemu ngono cocok. Piyayi lek gedhe kaya perahu, lek ditumpaki ora uling ya, Mas. Cara perahu. Ora mudah tenggelam. Ayo, Mbak Elisa. Coba kaya apa? Nggih. Bareng Mbak Lisa ngagem jilbab. Wah. Jan kaya rembulan ingkang menghiasi langit biru ya, Mak. Aja ngaten to, macange. Yuli mbok aku grogi, jujur banget aku grogi. Mau joget grogi, hadir di antara para hadirin, para pamirsa kalian ingkang mangku hajat niku kula grogi, wangun napa ora gitu tuh rasanya tuh gimana gitu. Menurut pendapat jenengan gimana? Ngeten lho, nuwun sewu. Jenengan ngerti langit biru nih kok. Iya. Gitu. Ketika dihiasi dengan bintang-bintang itu indah. Namun ketika jenengan ini ngangge kudung, ya toh. Ya. Hiasan bintang-bintang dan langit biru itu sama dengan ditambah rembulan yang purnama penuh seperti cintaku yang penuh kepadamu. Aku harus minum ini. Aku aduh, ngapunten iki mboten gawe isu to Pak Cahyo. Panjenengan tadi lho udah dibilang Bu Kesi, satu-satunya niku nggih Bu Kesi niku lho, ampun ngaten. Bu Kesi biasane lek iki jam pira to? Meh tengah 12 biasane ngantuk pisan yahene gitu. Bu ngapunten lho Bu, ini nanti ndak menghadirkan isu dikira aku mau gitu loh. Padahal ya lumayan ingin, tapi kan aku tahu. Kan aku tahu posisi. Maksudnya kula niku namung ngefans kalian Bapak Yoyok menika namung mengidola karena salah satu dalang yang pertama kali saya tonton dan itu pun berpasangan sama ibu. Nanti dikira saya merenggut. Itu kan aku gak enak. Bu Kesi. Dalam nyapo. anu maem mawon gen lemu gen sehat nggih. Sik to. Aku ki kok wis apal to. Angger cah loro ketemu, mesti suasanane ngene iki. Pripun nggih Bu, niku ngaten niku Suasanane secara otomatis chemistry gitu ketemu karena mungkin mengidola saya cuma nonton secara digital, lajeng jarang ketemu kalau pas ketemu tuh nyambung dewe gitu. Iya. Pancen aku Ramaido Elisa. Waiting tresen because margi kulinten itu. Iku bahasa apa? Bahasa ngendi? Bahasa Jerman apa? Waiting tresen. Ya. Jalenten saking kelenten opo? Waiting tresen because margi kulinten. Nah. Waiting tresno mergo saka kulino. Yen awakmu mung tak peling to, dalang yen kulino gandeng utawa nyedak sinden. Kulino suwe-suwe atine gogloh, semono uga ya sinden. Mula mau tak peling sore, ujiane 3 perkara sing abot babakan wanita. Coba lek ngerti wong wedok ayu kaya Elisa lek kuat ya.
Kuat no aku, kuat. Kuat tenan. Kuat. Maksudnya kuat nggo nyangka loro-lorone apa kuat tetep tresno siji? Ayo diperjelas. Kowe iki yo Lah mana aku sama dikuyok aku. Ren, diwangi Ren. Ayo. Ren. Ini kan orang banyak, itu tak perjelas nanti aku tertuduh kan aku nggak enak gitu loh. Ini lho Mbak Nun sewu ngendikane Mbah Hasim, ya toh. Oke, itu kon bahasa Riyen menika. kak Gusti Allah ki lak menciptakan dua manusia, Adam Ya. kali Hawa, lanang kali wedok gitu. Lah ndelalah nggene omah-omah ki putrane iki mesti dampit, lanang wedok jumlahe padha. Nek gandeng biyen ki akeh perang ya toh. Mbuh kuwi rebutan kekuasaan utawa siar agama. Akhire akeh wong sing maju perang, wong lanang-lanang kuwi do mati. Lah sampai sekarang survei membuktikan jumlah laki-laki dan perempuan kuwi akeh perempuan. Ya, Ya. yen nganti wong lanang siji rabi karo wedok siji, iki engko wedoke turah. Oh, Ngendikane ngerti. Mbah Hasim ngono kuwi, ngono. Pripun Pak Dasar? Panjenengan ora cocok. Sik, aku arep intermezzo. Iki yen aku ora nyuwun Intermezzo. preso. Nyuwun sewu nggih. Niki lek kula mboten nyuwun preso kiai sing asli sing tenanan, tak tekakne rene Mbah Hasim. Nyuwun sewu, Mbah. Jenengan Mbah Hasim. kedah minggah panggung Ya, mriki, niki Mbah. diperjelas Mbah Hasim. Jenengan sebagai kiai. Bagaimana niki? Nah, jenengan sebagai kiai, Mbah. Jenengan itu sebagai ustadz kiai sing biasanya dakwah di mana-mana bahwa Nggih. suami istri itu harus rukun sik toh. sampai enten iki. Woi. Betul, Tidak mriki, saya Mbah. juga ada pertanyaan Mbah Alah, Hasim. alah. Tolong Mbah Hasim ini diperjelas supaya kita juga tenang ya Bu. Tak omongin Sa. Kosek. apa? Jadi Bukesi malah Elisa. dalam. Nun sewu. Ngate sing Mbah Hasim ki kiai kok iso kok bengoki terus kaya ngono iki lho. Oh, nggih. Sik, Bukesi neng kono karo Mbak Elisa. Nggih. Dudoke kekompakan malah di dawuh diberi amanah karo Mbah Hasim. Selendang biru nih sing klasik. Ayo. Ya, Pak, kita rukun ya, El, ya. Selendang songo, ayo. Kita itu karena sajane dadi bojo loro ya. Ampun Bu, udah. Gawe mancing-mancing guys iki senengane. Ning aku barang tak rasa-rasake ya, dadi bojone dalang iki wabot ning omahe. Abote napa Bu? Ya lek kesel kon mijeti. Mijeti. Urung lek ngladeni sego. Urung Nggih. daharan niku lek El. Durung nek arep mangkat wayangan. Dalang nyiap-nyiapne properti. Peh aku jane yo kesel. Jane lek aku duwe wakil duwe sedulur wedok kaya awakmu aku yo seneng kok El. Garek dhek kuat ngayahi apa ora? Ora. Aku karo kowe kok pisui terus kok. Imam guyu. Oh, lek ngantuk awas kon niku. Tenang. Yo ben to. Yo Mas Dwi yo, selendang biru. Ayo. Selendang adalah keindahan untuk wanita. Biru tegese bisa rukun antarane Sukesi dan juga Elisa. Yeay. Ya. Rukun Lagi toh. iki nek maru rukun ya iki lho. Harus netizen nang YouTube ben tenang atine bahwa Bukesi itu ora segala ora cemburu tenan, ora nyunggi kompor tenan. Kuwi mung etok-etok gimmick ngono lho. Nek dene tenan ya ora apa-apa. Manas-manasin mboten. Niki cuman bentuk kekompakan kita bertiga kok. Iya, adik sayangku. Ya. Iya, maduku. Ya. Monggo selendang biru Mas Dwi. Katur Mbak Hasim, monggo sing laras punjuk kopi Mbak. Berdua mawon yo. Kedip tresna aku nyuwun sedang biru. Galungane metok lan akon kasihane yakum kebanya ungu nyampe kepada solae sampai sakane gawe bingung nyatakan kungane gede bae Mbak Nom apa Mbak Wek? Pompong rukun lho. Aku manut aku. Ya sing tuwek sik ra apa-apa. Aku nyadari yen tuwekan. Ora. Hanya janji
selendang biru hamung. Waduh, gregele mbok wae jan luar biasa ya. Amung. Bar kuwi termangan ayo. Ngono ya kudu enek grenjel-grenjele sing marai sensasi. Iya gregel-gregel. Ngenaki hati Nora tekan batin setiamu Kur selendang tetapan janjimu selendang biru oh genti Dik Elisa. Dek. Hanya janji. Suarane ya apik ya Mbak Lisa. Ning sik apik Bu Kesi tetepan. Nggih no. Senior kula, idola kula. Selendang biru. Alah. Alah. Selendang. Selendang biru. Biru. Hemong. Ngenaki hati. Neretekan Pak Cahyo. Dek. Mayu. Aku dingonone rumah saku jari kok teles dhewe to. Ampun Ndoro. Teles iki mau ki lho bar ngingkruan bawa giman teles mulo nggih perlak aku. Batin setiamu. Kor selendang Pak sing kenceng Mbak Lisa. Yuk. Tetep ana janjimu selendang biru. Oh. Sudah puas ya? Nggih Bu Kesi, nggih. Dawuh malih Pak Cahyo. Nggih no. Oh nggih, Pak dasar kala wau ngersakaken Sri Huning. Oh Sri Huning. Oke. Gandeng wau amanah sik iki ora tak dum ku sik lali kula mangke dina selak kondur mang jiro lupa 500. Niku wonten tulisane ngate. Nggih estu, nggih. Niki nggih kula khusus 500. Kula tampi nggih, Pak. Dasar niki nggih. Nah, pun sah nggih. Matur sembah nuwun. Niki kula salim mboten? Salim no ya. Nggih, matur sembah nuwun, Pak. Le karo Kyai Kakung le bekti tujune ora roh ae. Ayo.
Nggih ngampun ngaten jenengan niku kan dalang. Dalang itu juga guru. Jadi kan saya harus itu loh menghormati kan ngaten niku. Mboten kok pripon-pripon niku mboten. Dihormati malah kaya gendera, Mbak, aku ora ya. Iki lho Pak Dasar ngesake Sri Huning jenengan. Nggih. Pak Dasar mengke ajeng duet kalih Mbak Tatin mumpung kepanggih. Oh sampun. Nggih. Pak Dasar nyawang mawon pun marem. Nggih. Nggih. Stop. Apa neh? Stop. Loh Pak Dasar kan piyayine halus lembut. Nggih. Jadi beliau wis nadyan tok ingin tapi mampu menahan diri, ora kaya awakmu. Aku kena terus ket mau kaya. Nggih. Mong sak salim lho niki wau. Lah ya salim lah ya kedekatan to ngene Mbak Elisa ya. Salaman ki ora apa. Semua sinden juga biasa kan salim semua. Biasa. Umi juga salim. Mungkin malah niku lek anu ngambung tangan kula nggih. Umi, Winong, Birgita. Sami kok Bu kula nggih salim biasa. Tapi nggih namung mboten kula kumbah. Iya. Lha pancen Elisa jarak kok asih senengane ora. Wong lanang aja kok jarak tak tenani kapok lho. Ampun. Nanti yang di mobil marah nanti. Loh, siapa? Oh ya calon dong. Oh, sudah dapat calon. Semoga ya doanya ya Pak. Alah, muga-muga ndang bar ngono. Tegese bar untuk menjadi perawan dan juga membujang ngono lho, ndang rabi ngono. Amin. Nek rabi jenengan nggih anu berangkat mboten nek kula kasih ulem. Sudi. Aku paling lek mangkar karo nggo gitar ngono ya. Kemarin jreng nganti berdarah tanganku kowe. Ya niki bawa Sri Uneng napa langsung? Bawono. 500 Oke. kok langsung ora. Sapa ngerti sule ulang tahun SMA 1 so wayangan. Oh nggih amin, mugi-mugi nggih Pak. Nggih. Putri Kangsu Listieng warni Srihaning mastika tuban maaf soalnya biasanya kan Putra Kanjeng Suralawe. Yang bener Labuh Tresno. Putra Kanjeng Sirolawe. Oh, Putra Kanjeng Lek Siralawe. ora ngerti aja malu, takon karo aku. Oh ya. Nggih nyuwun perso. Mas napa Pak Dalang? Mas Dalang napa Pak Dalang? Mas Dalang apa Pak Dalang? Bebet. Oh iya. Janganlah. Pak Dalang nyuwun perso ingkang banner niku pripun kula di banneraken. Putra Kanjeng Sirolawe. Kebiasaan nyanyi wonten campur sari niku kan nggih agak beda ya. Jadi ini mau tak betulin betul-betul. Nggih, mboten napa-napa. Putra Kanjeng Sirolawe. Nah, iki aja nganti kleru iki. Druk perang brong. Ayo. Ayo. Tak prangkung bajana kara bebela wirat moyo Pak kula kalian ajeng anu matur nuwun kalian bapak-bapak yang berdagang di sana. Tadi mbikake dalan Pak apa dari kira-kira 2 kilo 3 kilo niku pedagang sedanten. Dilalah penonton juga rame sampai sana itu banyak banget. Tadi bisa dikasih jalan terutama sik bakul lampu yo nggawa mic barang. Tulung iki bintang tamune teko bukake dalan. Wah ini mboten niku kula mboten saged dugi mriki saking banyaknya penonton pada malam hari ini matur sembah nuwun. Nggih, sami-sami. Kula lek sampun meling jenengan to. Napa? Ben perjalanan jenengan aman. Iki tekane aja bengi-bengi. Oh nggih. Bareng karo aku, ya to. Oh bareng kalih dalam. Bareng tegese iki iring-iringan ngoten lho, Pak. Lek kebengen kan kebak penontonnya mboten iso liwat nggih to.
Lah ya Bra- aku balamu Pak tenang ae. Bareng Pak Dalang, Oh. minggahnya sareng-sareng. Sareng. Nggih dilalah niku pas wonten kewajiban sanes niku Oh, dados nggih dibagi-bagi waktunipun ngapunten. Dados rada randat. Tur ya niki wau saking nganune bakul-bakul saking komplite kula kan mampir sedaya. Mbak mampir tuku iki pentol ya mampir. Mbak mancing riyen ana Pentol. iya itu apa bakso pentol. Bakso pentol. Ya, iku. Pak mancing riyen nggon iwak-iwak kuwi kon mancing. Terus ditawari busi-busi barang wah akeh banget. Oh, kuwi penting kuwi. Heeh. Wis suara muntek kayak ana busi kuwi. Ayo. Iso lancar nggih. Lancar ayo. Dan wurung srihuning gugur dadi mustikaning tuban menika lho Mbak Elisa ugi wonten dawuh saking Gus Arba. nggih Panjenenganipun paring dawuh nyuwun gending pepiling Pepiling, dipundang Gus tutaken. Arba, nggih. Nggih. Matur nuwun. Menika ugi request saking Mbah Yai Hasim. nggih Mangke Srihuning sak rambahan langgam Lajeng? dilajengke pepeling pepiling. Nggih. Ngaten, nggih. Monggo tarik Mbak Lisa. Yuk. Srihuning mustika tuban labuh tresna lan samaya bati marang Raden Wiratmaya kang wus prasetya anandang brangti Srihuning dalan grahita kanthi tresna kadange pribadi Wiratmaya putrane Ra sira lawe adipati Tuhan Srihuning putrane ngabdi wangsa pati nalikane nguni kabupahing madya langka dobrang tanjing lawan minat singgo Nderek nyimak Mas Yoyok Cahyokun tadi mugi rancak samudayanipun sukses selalu. Amin. Saking kadang kula sepuh ing Klaten Mas Kisno iki lho Mbak Elisa. Oh nggih Pak Kisno, Nggih, bareng monitor. Nggih. Monitor live streaming. Niki nggih kathah yang live streaming ya Pak. Nggih. Terima kasih dari jauh dari berbagai belahan dunia nonton wayang malam hari ini. Nek dilumpukke ning kene tumblek-blek ora sedeng nggone tekan kono-kono. Ya, iki dilalah. Tumblek-blek ora sedeng. Nggih. Sedeng-sedeng ora. Dilalah konten apa teknologi baru digital live streaming iki membantu sekali piyayi-piyayi saged menikmati wayang dari manapun tempat disambi karo ngono ya iso disambi karo turu ya iso disambi karo ning sawah ya iso bebas Saiki ra iso nonton dipirsani sesuk. besok bisa Nggih, sip. Coba. katresnane Wiratmaya tinampi dening Rara Srihuning
sine padha nindakake akan musuh kandang wayahe sembahyang netepi wajib dawuhe pangeran sholat dadi jagae agama timbang waktu kudu tansah dijaga kanthi istiqomah lan sing tumainah luwih sempurna yen berjamaah subuh luhur lan asar salat saya tingatake tindak mungkar maghrib lan isya cangkepe prayogane tindak salat sunahe aja sembana iku perintah agama kelingono ning donya mung sedelo sabar lan tawakal pasrah sing kuwasa yen kebareng besok buka suwarga la ilaha illallah la ilaha illallah la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah la ilaha illallah la ilaha illallah la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah wis wajine tansah dielingke wis wajine padha nindakake akan musuh kandang wayahe sembahyang netepi wajib dawuhe pangeran sholat dadi jagae agama memang waktu kudu tansah dijaga kanthi istiqomah lan sing tumainah luwih sampurna yen berjamaah subuh luhur lan asar salat saya tingatake tindak mungkar maghrib lan isya cangkepe prayogane ditambah salat sunahe aja sembana iku perintah agama kelingono ning donya mung sedelo sabar lan tawakal pasrah sing kuwasa yen kebareng besok munggah suwarga sampun Mas Terima kasih. Nggih. Mbak Lisa saged istirahat sebentar. Ayo, ganti Mbak Tatin Lestari Handayani. Men jumeneng. Monggo Mbak Tatin. Monggo mriki kula entosi. Penontone wis ngenteni. Oh Mbak Tatin aturan mriki Mbak Tatin titot Sugeng dalu. Sugeng dalu. Nggih. Ngapa kok lemes nek karo aku kok lemes? Lah kuwi nyawang awakmu wis wedi dhisik kok. Kenapa?
Lah kamu itu kalau lihat pria itu menteleng mripatnya itu loh. Ya jen mripate ngene iki mosok kan merem. Iya, nggih. Menika suwe mboten pethuk pripun kabaripun? Alhamdulillah sae sehat pangestu jenengan. Jenengan langge sehat mawon. Nggih, alhamdulillah sehat. Garwane tasik Mas Tulus nika. Nggih tasih masa ya arep piye? Ya tasik ngono dadak ngegas iki nyapa lho. Jenengan nggih tasih Bu Kesi. Oh, abadi. Ayo. Kowe guyumu ra penak kowe guyumu. Saya ora percaya kowe. Kok ketoke kok arep mbribik kancaku bareng. Sampeyan ora ngerti. Napa? Gimik drama di dalam pertunjukan ini ngoten niku. Witing tresno jalanan mau piye bahasane Bu Kesi? Witing tresen apa because margi kulinten mau. Jenengan ki kulino gimik nek engko suwe-suwe seneng tenan piye ro? Hah? Apa? Apa ora krungu apa piye nek omongan kurang cedhak ngene? Jenengan kulino Bareng cedak gowedi, Pak. rasa dicedhake ya jan gedhi. Ayo. Jenengan kulino ngono kuwi karo Elisa. Mengko nek suwe-suwe seneng piye? Ya ora bakal wong ya aku duwe iman lho, Mbak. Wong ki ora mesti iso diwolak-walikke atine lho. Kadang muni sengit ana paribasan sengit kuwi ndulit ki ya ana lho. Ya ora, sengit kok ndulit ora. Yo ngeyel. Ora iso saiki karo telek iki lak sengit to. Ora mungkin wah sengit karo telek tak dulite, ora mungkin ngono kuwi. Kuwi peribahasa dienggo wong nek kanggo wong karo wong ora karo telek. Lah ya paribasane ngono kuwi. Sengit ndulit apa ora. Gur lek pancen sengit lek pancen seneng ora usah dulit-dulit langsung ngono ae lah aku kuwi malan ora. Langsung. Wani apa? Wani apa piye? Ora. Kene kok le. Nggih menika nderek sowan wonten dalemipun Pak Arba nggih kalian Bu Siti ngitanaken Kang Putra. Nggih Mas sapa namine? Ayo sapa? Mas Al. Bagus? Albib. Albab Albib. Labib Nur. Jenengan maca ya. Sapa jenenge? Labib Nur Irham. Nggih, Mas Labib menika mau mengucapkan selamat menempuh bentuk baru buat Mas. Piye to iki kata-katamu nek ngono kuwi? Lah piye? Lek wong manten piye ucapane? Selamat menempuh hidup baru. Oh iya, lek ulang tahun. Selamat ulang tahun semoga panjang umur. Lek sunatan. Selamat menempuh bentuk baru. Sing baru kuwi bentuk sing piye? Hah? Kowe iso ngucap kudu tanggung jawab. Mau kan jenengan ana meni kulup-kulup mau lho. Heeh. Lah kulupe ilang. Dadi bentuke baru. Carane wong ki maune nganggo ora nggo helm saiki dadi nggo helm ngono lho. Iki sunat apa numpak sepeda motor ora. Kuwi omong teko ndi-ndi ora. Ya maksudnya Dongane piye? Dongane mugi kagem Mas sing dipun sunataken menika saged dadi putra ingkang soleh. Ngabekti kalian tiang sepuhipun mugi pinter le sekolah. Ngabekti karo sapa? Tiang sepuhipun. Kowe muni ngono ki ra izin. Lah ngapa? Lah kowe karo mbokmu karo maratuamu gualak. Mbokmu lho seprene minggat ora mergo ketaki terus. Ya ora, nek wong wedok kuwi ya tak kandhani Pak Dalang. Nek wong wedok kuwi galak kuwi tandane tresno. Nek wong wedok kuwi wis meneng wae berarti kuwi nesu. Nggih ta, Bu? Sing muni betul mau sapa iso? Kandhane nek wong wedok iki wis muni meneng wae sak karepmu. Kono, ngono ki wis berarti wis saking jontonge, saking nesune ning nek wong wedok kok bola-bali ngomong ngene berarti kuwi isih sayang. Iki ketok iki anu Pak Arbai lek golek bintang tamu kleru. Kabeh ngelok-ngelokne aku to ki mau. Iki jane karepe kowe iki rene iki kon ndukung aku ora melu ngelok-ngelokne aku ngono. Betina dikoroki menika aja karo Elisa ya panggah ketwingi karo Elisa anggar anu gawe. Sik, aku ora entuk karo Elisa. Ya entuk. Jangan-jangan kamu. Kenapa? Kamu ketahuan. Ya enggak lah. Kamu juga suka sama aku. Enggak level. Enggak level. Enggak level piye? Karena aku udah gemuk, kamu juga gemuk. Masa kita mau gemuk-gemukan? Ayo masa gulat ya. Masa arep sumo ayo. Iya. Janganlah.
Ki lho Mbak Tatin mau saka Pak Dasar Daminto, yaine lenggah. Sugeng dalu Pak Dasar. Panjenengane wau sampun WA kalian kula. Wong dandan ayu-ayu ngono mbok selfie engko gek kirim ke aku. Lho Pak Kepala Sekolah ngendika ngono. Bahasan kula kirimi alah ayune ngono ki. Pak Kepala Sekolah. Menika Ya Pak Dasar menika wonten ampun. nek ra percaya tak dudui WA. Ayo, Soale WA-ne Pak Dasar menika pun mlebu WA-ne kula. Dadi WA-ne Pesene ta pesene. WA-ne Pak Dasar sampun mlebu WA-ne ku. WA-mu mlebu WA-ku. Gitu lho. Oh, cete Pak Dasar. Chat, iya. Ngechat sampean. Iya. Dilabur men resik ngono ya. Kok dilabur ta? Lah jare dichat. Chat. Maksudnya iki nek apa to bahasa liyane cah? Maksudnya iki kirim-kiriman pesan ora dichat kok raine dichat ngono piye maksudnya? Oh iya. Ya enggak lah. Heeh. Menika sampun kula kirimi nggih, Mak. Nggih, pau mungaling anu nyawer kula 2 juta nggih. Nggih, Pak. 2 juta denggelmu mlocote. Lah Ojo kok tambahan-tambahi dhewe. Lah piro? 500 ora. Pak, 2 juta napa 500, Pak? Oh, 2 juta kok. Kene. Pak, lek ngoten mang tambahi 1.500. Lah kula tombokno Pak ngoten niku jenengan tambah-tambahi. Sumpah 500. Lah ndi? Wis langsung kok jaluk to ngene. Loh, amanah harus di apa jenenge dikekne Lah, tenan. kowe rong nembang mosok njaluk dhuwit. Loh, Elisa mau urung apa-apa ya wis nyosa, ngono. Loh, Elisa kan spesial, iya. Kamu kan enggak. Ora entuk Mary karo Elisa. Yo, ngono Oh, kuwi. sing maringi we Pak Dasar we langsung nyah ngono kok dititip. Makane binjang malih mboten sah titipke dalange Pak nggih. Langsung tenggen kula mawon nika iki ya. Wis rasa cerewet ta enggak. Nyoh ora. Ayo mbok. Kira mau 2 juta. 2 juta denggelmu iki. 500 lho. 500 ya. Ngaji, ro, lupat nyoh. Kok papat? Piro? 5. Loh, sing jenenge ngene iki ngangge pajak rumah samu lho. Sik. Lah rumasane dalange mak nggih apa? Nggih liwat-liwat tok iki lho. Gonamu mau piro? Nggo pajak ora? 3 apa? 3 juta? Terus tenan aku ora ngapusi iki lho, tak delokke 1, 2, 3 lho. 300 pajeke 200. Lah ya wis kompak kok. Sawe dasare. aja pinah kowe 500 lho kowe. Kowe iki padha karo Tatin kok kaya mendring kowe iki malahan ora. Kono malah berarti aku ya kudu 5. Nyo 400 lho. Engko timbilen lho. Hah? Timbilen. Timbang timbilen nyo. Laris Sinden karo laris laris. Yip ora. Matur sembah nuwun nggih Pak Dasar ji, mugi berkah barokah kagem panjenengan ora lokak ning malah kebak. Kowe ya kudu ndongakne aku. Lah Lah apa? jajal ora tak nehne kowe saka Pak Dasar. Lah iki Ora mungkin duwite sapa? Pak Dasar. Lagi ning apa? Nek liwat aku ki mau. Aku liwat wae rasah dongake. Wah. Mulai nggih tuku panganan muga-muga dadi udun. Udun ngare dicetet mari. Sing nyetet aku ya. Mongko nek udun iki biasane nangon konoan ki arep tok cetet. Enggak. Wani. Enggak wani. Aku lek karo udune ra gila, wedi karo Bukesi ya. Oh alah. Bukesi jenengan ki kok ya purun. Sesek omonganmu ra pentak kok ya purun. Aku iki lumayan ganteng kaya purun. Lumayan. Iya. Masa ya lumayan. Lah iya ngono kok iso kaya purun. Aku wis serasi karo Bukesi. Serasi piye wong bendino disakiti hatine kok. Bendino dilarani. Ini hanya fragmen. Takonono Bukesi. Bukesi sik. Bukesi Bukesi. Halo, sayang istriku tercinta. Nyapo. Asline nek sampean ora nesu to karo aku ya. Ya mbuh. Aduh, mati aku wis. Randi bola. Kan ngene, aku ning ngarepe wong akeh ya kudu iso nutupi bagaimana perasaan. Lek muka orang, mimik orangnya dilihat kok ngarepan ki ora nesu ketokne ra ora iso dibedakake. Ning hati orang itu enggak tahu loh tersakiti atau tidak. Ya tak empet tandem dhewe timbang rumah tanggaku berantakan. Wong wedoke kudu wani ngalah. Iya ora Pak Heru. Oh, itu tekan dindi lho. Rungokna. Wis ora samongan aneh-aneh, dan nembang Ayo. Mau ngersake anu mau lho. Podang kuning. Oh, iya. Kagem bawa mboten, Mak. Oh, langsung mantuk 500 ora bawa ora, pelit men ora. Pelit ya. Bawa iya ya. Iya bawa. Mas, saya dinding ki, Mas. Nah, iya. Natjan wujud
peksi Lek omongan galak bareng nembang yo halus. Asine yo halus bocah. aku ki galak karo ora iki tergantung mungsuhe Lah aku yo halus kok yo. masa sih lho ora percaya penonton nek dalange alus Percaya nggih Pak nggih. Kok ora mantep iki piye to? Kancaku sapa? Kari Mbah Hasim tok no kancaku iki manian. Wis remuk bengi iki aku ora. Wis. Manuk. Wis aku kudu remuk lho. Wis. Berat iki. Mas Ujar iki kok iso banjaran Asmarandana ya. Mau Asmarandana Semarangan, Sri Huning. Saniki. Saiki apa ki Pedang Kuning. Lah ya ngruwat ya aja turu ya ana tulise. Akeh men to ha ya. Asmarandana. Asmara iki gandrung, dana ki weweh. Kaya dene Pak Arbak anggene weweh katresnan mujude pagelaran kang menghibur warga masyarakat untuk menyenangkan para penonton yang tercinta. Lho ngono kuwi. Luar biasa. Jangan tepuk tangan, ayo. Kenapa? Orang dukung aku ya dek. Arep nyalon kok iki ora. Ya Tin. Iya. Ayo nembang kok yo. Iya. Wasawinggan kala si bodang jena Metatin. Kula Sawangen ke. Pak dasar iki sampean disuting ngangge HP ke lho. Ajeng ki napa lho Pak ngoten niku. Nggih sangu turu. Nggih sangu bubuk. Ora sesuk iki disetel ning sekolah ning nggen apa ya Videotron ke lho ora. Jujurne karo siswan, inilah sinden favoritku. Alah. Iya. Rada rono men rada ketok karo. Oh nggih, tadi mriki Pak, mengke ketok gedhem Pak. Nanu. Iba bunga tiku nyanding bisa tombo Terima kasih. Yo, dibacutke dangdut ning rada slow Mas Noval. Ayo. Dicocokne karo karakter Mbak Tatin iki piyayene lemu ning le joget mung sithik, bokonge diguak ngalor ngidul sithik ngono wis krasa. Kok diguak to? Digolke kok diguak. Paribasane diguak ngono lho ora. Guak rono, guak rene. Engko diguak rono ki lak ngidul. Sapa ngerti kok guak ngidul ditemu karo Pak Dasar ya to. Iki nek Tatin. Kok samene ngono ya. Ayo. Monggo dipunaturaken Podang Kuning. Yo saking Kendang Mas. Yo. Lestari Handayani. Esok
Mbak Tatin. Nekaten pamundhut melih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Saking Mbah No Kulit Magetan. Wah, teko kene Mbah ora iki. Nyuwun gending pepeling nggih sampun kula aturaken. Alamate anak soleh ugi sampun. 3 Lintang Asmara nggih. Katur dumateng Mas Cahya Kuntadi lan keluarga besar Pondok Pesantren Anur matur sembah nuwun nggih. Ya ngono ya, Mam. Aja kabeh dientekke nggon limbukan, Nduk. Engko bacutne nggon gara-gara sinden-sinden Madangkara bintang-bintangnya belum tampil. Ya. Adate yen kabeh disuntak ning limbukan ku bal limbukan ya wis telas. Belum tahu dia kiprahnya seorang Birgita, belum tahu dia tentang diskonya seorang Winong Ceria. Diskotik ora. Ya magita-gita mbacutne gelar cerita dhisik. Monggo. Oh